Satu kapi kok mungkin juga apa-apa kira gelem mubah lo. Paribasan koyo wong mati ngono kok. Mer. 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 Bangun. Ayo atur ke sekolah. Ya ini kok turu ngeblok. Wong tua kok tangi ke sekolah. Diantos ora. Mer, tangi mer. Hei. Tangi yo, iki tangi ora. Iki lho nek masalah iki mer ora meneng bae. Ono butuh mrene arep muntah kowe mer. Mer. Semer tangi yo. Ora wis ora semakin lagi popong gol-gol angine metu ae. Soale jane ora saka jero. Ning temang saneng kok. Dadi nek kok dipopo iki kok garam-garam terus metu.